Sri, kok balik tau? Ndang. Ndang tak critani. Apa? Ndang, aku duwe kanca londo sangat wonge. Kanca londo? Piye sih? Seminggu wingi aku chattingan sing gak sanggup sak donya. Jebul nang akunku ana chat mlebu. Sing kirim mau londo, asalnya saka Belanda. Iki lho chattingane. Monggo kok kono we. Aku ya tau ndarani londo Amerika, londo Jerman, londo Bulgaria, nganti londo Polandia ndarani aku. Iki beda lho, londo iki bisa Jawa. Bisa Jawa? Maksudmu bisa bahasa Jawa? Bisa kalau barang, nanti budaya-budaya Jawa lo paham. Aku wingi dikongkon dhek kon nembang tapi ya apa? Aku mboten bisa nembang tapi saiki aku komunikasinya lewat WA, soalnya wis tukeran kontak. Alah, mau londo isa Jawa we. Pirang-pirang saiki londo isa Jawa. Delok kae nang YouTube. Nabumun aku. Kowe iki dolanan kok kono go apa? Ribet banget. Yun. Alah, seputran kowe to. Ngapa dene? Tani mbahmu. Kowe. Ya ngene wae ning kene lagi ngopo ning kene. Biasane kesapa? Aku pengen lagi tanggal tua ya. Lagian aku yang lebih kuliah. Makanya aku udah refreshing download. Kelasku kaget dosa, makanya lebih leren. Sudah cinta lu pam. Aduh, ini aplikasi chattingan rolong lembera. Ora, emang kenapa toh? Apa sih jenis aplikasi ini? Sebelah aku lali. Si mau to, umuk loro aku. Maksud dia jadinya chattingan kan wong Londo. Chattingan? Ruang londo? Jadi kok London ini suka Belanda, terus bisa bahasa Jawa. Terus toh saiki jarene komunikasine wis lewat WA. Emang tuh kono we gemune kaya karo bus lonjor. Amit-amit lah sih. Paling seri-seri gue durung tahu ngobrol karo londo. Lumrah nek gek sepisah kok senenge pol. Lah wong kuwe wae sih dadi moderator webinar UKM langsung update status. Kabeh medsos nang ndi statusmu. Kayak wae dibolan-baleni. Captionnya first time jadi moderator terceling. Sebuah pencapaian amazing bareng Kak Endang dijamin gak garing. Karena itu beda, sebuah prestasi, sebuah kemajuan yang jelas bangga. Kabeh wong ki ya kudu ngerti nek aku ki mahasiswa sing aktif ya lantet. Nek Sri ki apa? Nang bakal ono acara berchattingan ria dengan Londo demi menghapus pergabutan. Sisih endi nilai akademise? Yo, nek dipikir-pikir terus ra sih sering kok ngono kae. Nah kuwi leres. Nek aku biasa wae sih kayane wong aku
ya tahu chattingan karo Londo teko Facebook. Pancen sisi sing lenjeh to wonge ora. Nanti nek kono ya be aja lah yo. Apa-apa dikira-kira nang wong liya. Ketara wah angen-angeni. Rumangsane dekne tok kok sewatan. Aku ya botak nek kono kuwi. Pun ngeten Nyai. Niku gebleke ngoten mboten. Oh, kuwi arep to? Piye sih bukane nawani malah blendas-blendus. Nyat-nyat-nyati. Kan iku nang samsat. Berarti goreng cakol lho. Weh, kono ki kesenenganku. Lah, iso tenan iki. Jan waras. Nang wis santai. Kan kecap. Ya colok kae nang jogging jalan kae. Aspal mbok pakne aku Jan. Alah wis mangan wae enak banget kowe. Padahal jos enak tenan iki. Wih, belum balik tak? Durung balik nang kelas. Kowe iki njilek temen sih. Lagi ngarep apa? Iki ki lagi nugas kon golek-golek sakai paribasan. Suradira Jaya Ningrat lebur dening Pak Astuti. Apa artine kuwi? Artinya ki segala sifat keras hati, picik dan angkara murka hanya bisa dikalahkan dengan kelembutan dan kesabaran hati. Kuwi saran. Yang penting. Jal paribasan liyane ana ora? Apa ya? Oh nganu, lo lampu kaca. Lampu sing ngendi? Sing tekan rompel itu. Sing kiwa teman. Weh, yang malah minggat kare iki kowe. Wis tak kelas sampe kene koyo. Beraan terus kali. Oh, ini wis balik. Ya wis mau sesuk nanti namani mau. Wis selesai.
tumrap neng tanah Jawa apa makan neng Aan Seri, veilig. Seri, jij staat op de tweede plaats, een Javaan uit Indonesië. Suriname won de eerste plaats. Je cultuur is viraal gegaan onder Nederlandse Javanen en Amsterdammers. Velen waarderen uw werk. Je krijgt een bedrag van 1000 gulden van je werk. Ik hoop dat u uw BNI-rekeningnummer doorgeeft, zodat de prijs naar u kan worden verzonden. Nogmaals feliciteer ik je. Maturnu Seri, Endang, Ali, Adi, Lanjulu. Teres Makaryo, Amalia, Amsterdam, Nederland.